ada hal-hal yang menyebabkan niku wae lek lunggu nggarai lorong ini mari ngoten lek posisine ana dhuwur nggarai napa loro napa niku rahime gone meteng niku nggih ketika dengan berdiri nggarai dengkule gampang napa lah gampang cekot-cekot wonten niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ila hadhihi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sama'a Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sama syafa'atin an-naksabandi wa khususan murabbi ruhina mu'assisat al-madrasah Syekh Baruddin wa usuli wa furu'i wa jami'i sadatina wa asatidatina wa abain wa madani wa rahmat ta'ala. Laumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, jika di pertemuan sebelumnya diterangkan hendaknya jima itu dilakukan ketika dalam keadaan sehat, kemudian bahagia, tidak dalam keadaan susah atau dalam keadaan sakit. Kemudian tentang cara-cara jima yang pas hendaknya dengan melumah, no, turu nggih melumah nggih bahasa yang ngoten sakniki tentang adabnya jima. Bismillahirrahmanirrahim wa adabul jima'i lan utawi adabe jima. Iku salah satun ana telu. Qoblahu ing dalem sadurunge jima. Salah satun iku telu, qoblahu ing dalem sadurunge jima wa salah satun lan telu halahu ing dalem tingkain jima wa salah satun lan telu ba'dahu ing dalem sause jima. Jadi adab-adab tertentu ada tiga, okay. Ada tiga waktu, ada tiga adab, jadi sebelum jima, kemudian ketika jima, dan sesudah jima. Jadi adabnya bagaimana, bukan berarti kudu assalamualaikum nun sewu mboten, okay. Artinya adab ini adalah ketika kita masuk ke dalam rumah orang itu wonten adabe yang mana nanti tuan rumah bisa lego ketika menerima kita sebagai tamu. Nah, begitu juga ketika jima, bagaimana dua-duanya ini ketika jima itu sama-sama ya istilahnya podo legoe lah, sama-sama bahagia. Nah, pun lanjut. Amma salah satu anapun utawi adab jima kang kaping telu allati qablahu kang ing dalem sadurunge jima fatak iku fatak dimul mula abati mongko ndisikake dolanan liat tui badra pun supaya dadi lego puas opo kol buzaujati atine bojo wadon wayataya sarolan dadi gampang opo muro duha karpe zaujah hatta ida ala sehingga nalikane munggah utawa napa nggih megap-megap ngos-ngosan opo nafasuha nafase zaujah. Jadi yang pertama nggih adabnya niku dulinan nggih. Dulinan bojone. Supaya napa tujuannya agar atine sing wedok iku lega. Lah sampai kapan dulinan niki nggih. Sampai ngos-ngosan. Nah, megap-megap ngoten niku nggih. Lah niku dulinan niku. Nah, nggih. Sampai ngos-ngosan. Wakasuro lah, koyok mari bal-balan kan ngos-ngosan, menggos-menggos nih loh. Kol wakasuro lan akeh opo kolakuha apa nih? Poyang payinge mulat mulete zauja
sampai wake mulat-mulat yo, sampai bayang lo dewe yo, boleh mulat-mulat yo. Kok cacing nih lah, cacing keluar dari nopo metu teko lemah gini ku. Wah, melungker melungker mulat mulat ngatain nih lah. Nih ku durinan nih ku sian. Nah, yo po cara nih gue sampai golek bagaimana sekiranya zaujah atau bujuni sampai ben nih ku bisa mulat mulat nih. Ya sih, lah dilik-lik bu. Dia pak no kono ya. Wa talabat lan nyupre sapa zaujah iltizamar rajuli ing ngrangkule bojo lanang. Sampai golek bagaimana berusaha ngrangkul ngekep memeluk sing lanang. Nah, oke. Okay. Dana mongko marek utawa nyedek sapa rajul minha saking zaujah. Niku, ya. Dadi sampai samun. Artinya napa nggih sampai dadi enggak sekedar dulinan mari kemari baru jimak mboten sampai mulet-mulet sampai menggos-menggos dan sampai berusaha memeluk suami. Wasaniatu lan utawi kang nomor loro iku muraatu halil jima'i ngreksah tingkai jima'. Fala yakti mongko ojo jimak sopo rojul ha ing zauja waya hale utawi zauja iku barikatun wadon kang jerum semerap jemerum ya men ke bisa dodok bisa jengking jadi posisinya bertumpu pada dua kaki dan dua tangan jentit. Nah, sakit ngoten ya utawa lan niku nggih dadi posisine dua tang bertumpu bukan pada napa geger mboten tapi tumpuane pada dua kaki dan dua tangan napa jentit terus namane freestyle nah wis mungkin meh-meh kaya sujud niku lho nggih lan niku dadi jangan sampai seperti niku ya atau bisa jentit atau bertumpu tapi posisi kepala di atas meh lunggu meh koyok lunggu lah yes guys sampe bayangno lah ya opo iku atau dari mungkin dari posisi ndodok nggih saged tapi tangane ana ning sor lah ndodok nggih termasuk niku li anna dzalika krana setune mengkono-mengkono yakti hawa hiya barikatun. Jadi ketika jimak dalam keadaan seperti itu iku yasuku abot alaiha ingatasi zaujah au ala jambiha utawa ingatasi lambunge zaujah. Nah, nopo kok mboten angsal gitu terasa berat repot sing lanang sing harusnya sing lanang niku sing aktif gitu tadi sing munggah mudun niku sing lanang mboten sing wedok. Li anna dalika krono setune mengkono mengkono yakti hawa ya barikatun iku yurisu neka ake opo dalik waji al khodiroti ing loro lempeng ngare loro lah waktu ini hindari kaya ngoten itu wala yaji alulan orang dadi ake sopo rojul ha ing zaujah faukohu ing dalem dukure rojul li anna dhalika krono setune mengkono mengkono yaj'aluha faukohu niku nge iku yurisu bisa neka ake opo dhalik al dikoro ing loro telanaan utawa nggarai loro napa rahime. Nah, ambian yenopo lek posisi yang perempuan di atas niku nggih nggarai gak dadi. Tumbas bakso napa siwure ana ning sor mangkoke ana dhuwur. Nah, yo ono dadine. Gak iso madahi malen niku. Diuncal-uncal notok mboten saged. Mangkoke malik, ane mboten saged.
madahi kaya ngoten yang mboten sakit. Bal mustalkiyatan balik hale turum lumah. Nah terus nopo ketika tidak dengan nopo jongkok mari ngoten dengan posisi di atas mboten nggih, tidak jimak dalam keadaan seperti itu, tapi dengan turu melumah. Rofi'atan hale kang ngangkat sapa zauja rijalaiha ing sikil lurune zauja. Ya pokok sikile diangkat. Nah, ya. Ben gak ganggu. Sikile diangkat nyerimpeti. Nah, nyerimpeti. Jangan posisi kaki perempuan niku jlojor koyo turu biasa mboten, tapi ditekuk diangkat. Dadi posisi nopo niki? Dengkul niku ana dhuwur. Lah sikile nggih, sikile gelem senden di pundake sing lanang nggih mboten apa. Lek mboten nggih mboten. Lho. Lek mesem bayangno sampean. Ngoten nggih. Dadi posisi seperti niku lho nggih. Iya, Mas. Bawa sikile ngoten nggih. Atau ketika tidak bisa sampai tutuk kono nggih, cukup ditekuk dek dengkule wae, dengkule wonten atas. Nah ini posisi. Dadi kok nabrake niku enak. Gak ono sing ganggu. Nabrak nopo nek. Fa inna mongko satuhune mustalqiyatan rafi'atan niku wau. Iku ahsanu hayatil jima'i. Bagus-baguse tingkae jima'. Nah, niku sing paling apik wis. Ya, walaupun dengan posisi apa saja niku boleh, ya. Boleh ngadeg oleh, lunggung nggih ya, oleh, niku boleh. Tapi niki ada hal-hal yang menyebabkan niku oleh lunggung gare lorong ini. Mari ngoten, lek posisine ana dhuwur garai napa? Loro napa niku rahime nggone meteng niku nggih. Ketika dengan berdiri garai dengkule gampang nopo lah gampang cekot-cekot wonten niku ya. Wasali satu lan utawi kang nomor telu iku muro'atu waktil jima'i ngreksa waktune jima' ai waktil ilaji tegese waktune nglebokake zakar ing farji. Jadi yang pertama sebelum jima, kemudian persiapan niku wau nggih, mari ngoten waktu nglebokne. Nah, niki sing mukadimah niki sih. Atau yang pertama sebelum jima. Bit ta'widi kelawan maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nanti ketika katene nggih, ketika nglebokne niku maca a'udzubillahi minasy. Nggih mboten usah napa tartil maro dibuanter-buanterno tanggane. Tengah wengi kok ngaji. Nggih mboten napa ngajine kok a'udzubillahi tok ambek bismillah terusane kok ndak ono lah niku. Terusane glodak-glodak. Ngaji opo kok sampe amben kriyek-kriyek kok kan suarane ngaji kurang suarane amben lah niku. Nggih. Wa tasmiyati lan maca bismillah. Jadi ketika sebelum niku sebelum dimasukkan nggih. Maca ta'awud kali maca bismillah. Wa haqqiz zakari lan gosok-gosok ake zakar. Ngoles-ngolesno. Napa maneh? Nggih. Ngosek-ngosekno lan niku. Bijawani bil farji ing dalem kiwa tengene farji. Nah, digoser-goser no. Niku nggih, tadi sebelum niku. Wa hum sisataini wa hum sisatayini. Lan mrekes. Ngremes. Susu lorone zauja. Ya sing penting gak wonten gecelane. Napa? Nanti
ningsor tandang kawin dukur gecelan mboten apa ya niku. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono ta'wud tasmiyah hakid zakari niku. Nah niku nggih. Dadi sebelum niku, nah nggih, dadi sebelum. Dadi pertama wau napa? Mukadimah macam-macam nggih. Karena kan bebas perempuan laki-laki niku bebas tempun di mawon nggih. Nyungsep nang dia bebas. Nang kelek-kelek nggih mboten napa. Mari ngoten. Noto posisi. Turu miring, sikile diangkat. Nah, lek wis diangkat ngene iku wau. Maca bismillah. Ta'awud bismillah digoser-goserake dhisik. Nah. Lek wis rotok keri-keri ngoten niku lah niku. Mulai pun. Wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono hakid zakari tasmiyah kali ta'awud wau nggih. Mimma saking perkara yuhariku kang bisa ngobah-ngobah apa ma syahwataha ing syahwate zauja. Nah, tadi sampai kapan wis pokoke sekirane wis mbo dilik-lik nawa ten be didulit-dulit ngoten pokoke sekirane sampai metu syahwate sampai bergejolak. Nah, wa amallati lan anapun utawi pira-pira adab fi halil jima'i ing dalem tingkah jima'. Lah niki tingkah jima'e napa? Lah niku kan sik adab dadi padha-padha lega. Nah, sing nrimo serangan niku lega, yang menyerang lega. Dadi gak bukan sing lanang tok sing siap niki. Sing wedok juga lho. Niki namine adab. Sing didayoi seneng, sing dayoi nggih seneng. Kemudian ketika jima' fa awwaluha mongko utawi kawitane allati iku kaunul jahdi anane payah iku biriyadotin kelawan riyado fi sumtin ing dalem meneng watarofukin lan alon-alon. Nah kawitane apa? Nggih. Cek mboten payah nemen nggih. Meneng ae. Mari ngoten alon-alon, ndak usah banter-banter lah nggih. Titik-titik alon-alon. Ndak usah langsung digiyet no ngoten niku. Nah. Dadi langsung nggih. Dadi digoser-goser lek sing kala wingi sampe metu napa jemek-jemeke lah. Ketika jemek-jemek kan los ngoten niku. Biasa kali uruk-uruk kuping ketika sik garing kan gak enak, tapi lek mantun napa mantun siram kan rada napa rada enteng ngoten nggih. Rada enteng, rada napa niku mlebune rada gampang. Nah niku. Asaniatu utawi kang nomor loro iku fitamahuli. Ing dalem alon-alon inda buruzi sahwatihi nalikane pertelone sahwati rojul. Hatta yastaufa sehingga amrih nyemprotake sopo rojul fi inzaliha ing dalem metu manine rojul. Ingatan hatta yastaufa sehingga amrih nyempurna ake sopo rojul fi inzaliha ing dalem metu manine zauja. Jadi alon-alon metu sing wedok niku wau. Karena ngeten ketika perempuan itu sudah keluar mani sing lanang lanjut mboten apa artinya sik saged nggih. Tapi ketika laki-laki niku sudah uloe ku wis ngetokno upas nggih lemes. Meneng wis. Nah, mulane alon-alon mawon. Lek perempuan yang inzal atau keluar mani dilanjut sik saged, nggih. Dadi mari metu mani sing lanang lanjutaken sik saged. Tapi ketika laki-laki yang keluar mani duluan, ya wis mandek pun. Nah, apa mani sing katetokno. Nah, wis lemes pun. Awake lemes, nggih.
kader kukune melok meles, melok lemes pisan pun. Fa inna dzalika mongkos dune mengkono-mengkono tamahul inda burusi sahwatihi niku iku yurisu bison nekaake apa dzalik almahabbata ing demen fil qalbi ing dalem atine zauja. Jadi ketika perempuan itu istri niku bisa inzal keluar mani, nah niku bisa mendatangkan rasa cinta kepada suaminya. Suweneng nang sing wet, sinang sing lanang niku dadi cuwintae luwe nemen. Wah lega wis. Nah niku ya. Asali satu utawi kang nomor telu. Dadi alon-alon boten langsung cepet. Alon-alon mungkin lek wis napa sing wetok pun metu dilanjut sak karepe. Kuat seperapat jam nggih, seperapat jam, setengah jam wis setengah jam, sak jam nggih mboten apa-apa kok. Yang pasti ketika perempuan itu keluar mani niku masih bisa dilanjut. Laki-laki bisa melanjut. Bisa melanjutkan jimae. Tapi lek laki-laki yang keluar duluan meneng wis buyar niku. Mas nah, ronde akhir pun. Yang nomor tiga, ayusri ayento nyepetake sapa rajul bi ikhrajiz zakari kelawan ngetokake zakar inda ihsasihi nalikane krasane rajul bima iha kelawan manine zauja. Nanti ketika kroso sing wedok niki wis napa nggih? Nggih cirine napa ngejet-ngejet. Napa? Butuh kejang, bukan kejang. Gayae bukan cegukan sing dik gorokan mboten nggih, bukan dik dodo. Ya wis koyo kejang-kejang tapi gak cepet ngoten lho. Nah niku. Niku dicopot. Napa dakare sing lanang niki. Dadi ketika krasa sing wedok kate metu manine niku sing lanang nyopot dakare. Fa innahu mongko setuhune maiha. Iku yut ifu bisa ngapesake apa ma azzakara ing dakar. Lan opo golek wis krasa lah niku nggarai apes nggarai lemes. Wala ya'zilu lan ojong nyopot sapa rajul anha saking zauja ma'ahu ing manine rajul li anna dzalika krana setune mengkono-mengkono ya'zil anha iku yadurru bahayane apa dzalik ha ing zauja. Nanti jangan sampai lek wis metu ya wis dienteni mari dilebokno maneh ngene iki golek di empat bahaya tambahan wa amasali satu wa amasala satu lan anapun utawi kang adab kang katelu iku alati adab ba'dahu ing dalem sakwuse jima. Fa awwaluha mongko utawi kawitane allati ba'daha utawa adab sing ba'dahu iku amru zaujati perintah ing bojo wadon binaumi kelawan turu ala yaminiha ing atase arah tengene zauja. Nah mari ngoten setelah jima sing wedok niku turu ala yaminiha niku berarti lek sing tengen lan niki damel sandaran berarti miring tembuli miring teng tengen nggih katakan tengen lan niki sing tumpuane sing teng lemek. Nah marine niku nggih mari jima mari kan wis mari nggih mumpun mantun sing wedok miring ngeten wis mari niki bukan dalam posisi sik mancep niku mboten tapi wis mari wis dicopot setelah selesai sing wedok katakan mlumah ngeten sing tengen sing pundi berarti katakan niki sirae sing
ngeten niku nggih miring pokok sing arah tangan tengen niku wonten ngandhap ngeten. Liyaku nadrapun supaya ana sapa alwaladu anak iku dakaron lanang. Insya alamun ngersakake sapa Allahu Allah. Wa inna mat lan lamun turu sapa zauja. Alal aisari ing atase arah kiwa. Jika nek wis mari-mari ngoten turu miring ngiwa yakunu mongko ana sapa alwaladu anak iku unsa wadon. Hasbama ing dalem milang-milang perkara iktadot kang natrapi hu ing ma apa at-tajribatu penjelasan. Asaniatu utawi kang nomor loro dari sing setelah napa setelah jima. Nah, saniki adab yang nomor. Jadi ketika posisi turune nengen nggih anake insyaallah lanang, tapi ketika mari jima miringe ngiwa insyaallah anake wedok. Nah, kemudian adab yang nomor 2 ayyaku layento. Dungo nyebut sapa rajul adzikra ing dzikir alwarida kang tumeka inda dalika na ing dalem nalikane mengkono-mengkono inzal fi nafsi ing dalem atine rajul. Dadi ketika inzal ngucap zikir dungo wawa utawi zikir iku alhamdulillahilladzi khalaqal ma khalaqa minal ma ibasyara faja'alahu nasaban wasihra wa kana rabbuka qadira. Napa dungone alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma ibasyara faja'alahu nasaban wasihra wa kana rabbuka qadira fi nafsihi nggih niku di jero atine mboten usah banter-banter tanggane krungu. Nah niku gelek tanggane krungu curiga nggih curiga mboten apa ngono bojone, tapi lek sing tanggane krungu sing kepingin rabi kan duwe bojo lan niku dadi swara sing nggarai dosa niku. Bukan suara manusia krungu kriyek-kriyeke napa ambene nggih bisa jadi enggak resusan. Asali satu, nah ini sing nomor terakhir, sing nomor 3. Asali satu utawi kang nomor 3 iku alwudu wudu. Idza arada arikalane ngarepake sapa rajul ayana ma ing yen to turu sapa rajul. Wa huwa utawi wudu ida arada ayyanama iku sunatun sunnah. Wa ghuslu dakari hilan basuh dakari rajul. Ida arada arikalani ngarepake sapa rajul ayyauda yen tombaleni sapa rajul ilaiha maring zauja. Nah, sing nomor 3, wudu lek ancen badhe tilem lek wis mari mboten kepingin maneh, nggih. Lek wis mari wis pegel, wis gak kuat bangkean geger iki lah. Nggih, turu mboten apa-apa. Wudu mari ngoten tilem mboten apa-apa. Atau lek ancen karep tandang maneh, cukup dakare niku di suceni. Mulane kan tidak ada langsung mandi niku mboten wonten. Napa maneh sik kait-kaitan rabi nih kok nggih. Bisa jadi sewengi ping 3 syukur kuat mboten apa. Lah lek langsung adus nggih. Mung seret kademen. Pisan adus, marung jima adus maneh. Marung kedua adus maneh, ketelu adus maneh. Nyunyut awake. Nah niku. Sampun cekap semanten wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya kan aku butuh iya kan standar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.